iki barangnya. Iki kabeh tombol iki aktif. Wis tono pedange. Nah, pedange tak tono ya. Heeh. Iki tombol iki sing pedange iki. Oh, ya jelas tombol ngarep dhewe. Iki yo. Heeh, tombol ya. Heeh. Tak tono. Oh, ya muni ya di bae. Di pono gak iki? Dimarane lho ana lampune jero bedo. Oh, bahaya iki. Iki nek medhem wis suwe to kok. Alah, Mas. Kaitan biyan kuwi. Oh, lemes yo nek lur-lur. Jajal nek iki diapano nek? Jajal dikleti. Dingin tok wesi ora? Iki piye? Dipiyeno nek? Eno jajalan. Iki klati putih iki. Ngalah iki rasa menit detik lho lalah iki. Oh iya. Diloke ya engko jalalah teman-teman lho. Ora oleh karo jempol nani lho. Oh iya. Heeh. Iki gak usah menit detik. Hubungane. Abang. Wis mulai ta. Wes. Abang tenan yo. Kuwi panas ngene wis. Yo demen pengen lalah. Lho. Ini sapa iki wong iki? Pak Haji Hasan. Tanggal 10 bulan 2020. Saiki jam saiki jam 8 luwih 40 menit. Jam 8 luwih 40 menit. Oh iya. Sejur anu piye? Pedange lebokno nang ta disimpen to? Heeh, dipendem nang jero aku ni. Iya, piye? Barang-barang. Tapi ngono sedol gak? Gak. Iki kanggo nglebokno ndi? Ya sing tengah iki lho. Nomor loro. Nomor loro. Iya, wis. Mau piye? Kita ceker lampu yo jedes ndi kuwi. Wah, wah muni ya iki. Wah, muni. Wis ya kaya ngene, bareng. Iki bitinge panas ya. Ono sing cekel. Heeh. Panas bitinge ya. Mulai wae. Genah gak ngono. Heeh. Eh, kalau kena ke jenenge, Mbah Nur jenenge. Iya.